Tututan. Ya Allah. Domi. Sampai 2 meteran. Tangkal ya. Tututan. Lah kayu ini mekelet no. Lah kan
Nah, kayak menyelat mingkup lho.
Buang rono, hei. Buang itu, buang itu kolor. Cacit. Belum. Ini loh. Awas, hei, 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 kalem, hei, kalem. Yuk. Tunggu kecemplung sapi teng, war dadak nebusi aku. Yo no, kato. Kok kere men. 10.000. Kira? Itu wong loro kuat. Ya. Tangki gawang dhewe iki. Wah. Nggih, Nek. Gawang dhewe. Beres, Mbak Ganteng. Mantap ra bendera ini lho. Ganjing ya sama tamu cilik ya gelem. Sok. Ngotak ae. Hah? Rapo di apik iki ngerjati. Rak. Kelorone aja rasane. Tangkep iki, tangkep lho, tangkep. Yeah.
ini ora-ora wadange kene iki. Ora angkat kacel Pak tetangga omah. Ndelalah sak kuwet tok digen sing tok. Bareng grom. Kene ora penak mikule engko. Numpur wong penak nyuwun. Mukene wong e ra kudu ra iso. Saya dempuk ke uangnya lho, kayak pinjol karo itu ya. Kayu juga boleh berarti. Kayu apa? Kayu bakar ya. Nah, orangnya tak kok. Kauan mulia. Orangnya tongo. Pinjol kayak sapi ngangkat lho kan. Tapi orangnya ngangkat, kayak apa ya. Dia kayak